senek apa mana kita enggak ya kalau dengar ini lagi enggak ada orang buat lagu lo gaya apa mas naikin kamar mandi ya lo lo kok lo kok mandi kekali piye gue terusan kamu dewe kok konane wong iso bedadeli koyo kuwi arep dewe bae lawe ya wong bayarane wangel kok wonge dedeli ae ngono ana berarti iya terusan iki lawane rare iki sing dewe ben malam iku ra bayaran iki ala nono mangane kang elang iki pangelan taman dulu ana kalah megene opo-opo beras-beras renang lah ini kok kene ngono iki kami ngamuk bro mulai aduh marah dupen marah dupen ini rapat di sini mah anaknya kopi ya tak jadi bayarannya sakit cak bayaran satu sakit kok gak bisa gak bisa tura-tura satu sakit lagi gak bayaran bos wow mumpah kok bisa bayaran maksudnya biye enggak sendok mah bisa mangap mangap-mangap mangap-mangap ya Allah bahannya utang lebih sabur aduh sendiri kalangan bengok-bengok bengok ini iya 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 panasan ke bengok panasan ke bengok ngono iya gue itu mas yojo terus ngamuk ngono tuh mas gak beli beras tuh bos oh, nanti-nanti 1 kilo ke toko bos gimana kok sore nomor sana ngono to Mas. Mana ya aduh toko ya aduh. Aduh Maret ya aduh. Karo lombok arep bawang ge nyambel. Duyan pecah. Duyan. Ya Allah. Wis. Lagi piye ngene iki carane? Kok iso dibongkar wis dadi iso dibongkar iki piye maksude? Bayaran. Iya, Allah. Arep mulih ra iso, Bos. Omah ada Mas sampean? Ada omah. Endi? Omah golek ngono ae. Bayi golek, ya Allah Gusti golek. Golek teko Surabaya iki. Pira to Mas jane? Yo, mbak bis ekonomi ae no, jeneng mbak bis patas. Ekonomi oleh 35 lho, Bos. Lah kok cek ngecek e? Bayu sing gunung ya. Mi sing ngojek nah. Ngojek, Bos. Ya Allah, iki jane kok tukang peminggat jane. Enake, Bos, golek pangan. Kok ini ra bayaran pesan. Pantes kok dibongkari ngono lho. Ayo, wong tembok ra nyapa-nyapa kok dibongkari. Ngene iki wis urip soro. Dile soro pisan. Orang yang besok, ndus cengkeh. Ndus cengkeh? Cengkeh wajah panen. Panen wajah. Wajah panen orang ndus cengkeh wajah dok. Larut mulai bos, urung bayaran. Urung bayaran. Urung bayaran. Pak pesannya entah yo yo. Larut mulai urung bayaran. Ya bos, aku tak ngomong bosnya kok. Iya. Bayaran kok, cacan jaluk bayaran ngono yo. Oh. Gak bayaran dia. Ndus cengkeh wajah. Gulung ya bos. Gulung. Ya bos. Ya. Jelali berasnya sekilo, Bos. Berasnya ya. Sekilo. Oh, karo lombok arep bawang ae, cae tak itik e. Ya wis, Mas, yo. Nggih. Wong sane, wong sana, wis. Assalamualaikum, Mas. Assalamualaikum.